palit piantone. Sak kula gede malih. Jenengan paling. Sak meten. Sing ngeten iki. Sing ngeten iki napa langkung sae? Niki murah 40.000. Sing apa? Davis napa. Anu mboten enten, tapi niki sak nggile enten. Ini. Warnane 4, niki sak nggile, sae Pak. Halus bahane. Pintenan? 65. Sami kali Devis hargane. Niki Pak, warnane Pak. Niki lho. Tuh, sae halus. 65. Nek sing niki sae malih 75 Pak, nek kersa. Memang halus niki. 75 warnane enten 6. Niki halus malih, dicuci kaya apa-apa gak malih, Pak. Niki lho warnane. Jenengan yang sepuh kok. Sepuh nggih niku wau. Pupuk kula. Sing niku wau mawon, Pak. Bu. Lho. Daster anyar. Daster anyar. Daster anyar. Daster anyar. Oh, daster anyar. Lho. Dua iki. Lho. Dua. Iya. Di, ayo mandi sik. Mandi sik engko ndang dienggo. Mandi. Ya no. Ya. Bukaan cek ben gak nekek gulu. Wis buka. Larakane lho. Wis buka. Dia jadi. Yes. Apa itu? Api. Apik ya. Pinter kamu milih. Sing cara ngatur lho sing bener. Nek kurang sing kenceng ten. Wis apik iki. Iki apik. Ah, bener. Apik lho kambine.